Jan kiye nang kene rasane. Dene dipedhot Kang. Lho. Krasa apa ora? Kayong kepenak temen ya. Iya iki kayong kepenak temen main. Jan jlega bepit rasane. Biasane ya krungu lagu Waru Doyong. Ning barang kiye Waru Doyong kiye weton Nusa Indah kok rasane kok. Ki si rombongan sekang ngendi Kang? Oh, ngerti. Nah, ini dia yang namanya kejutan. Oh. Rombongan Banyumasan digabung karo rombongan Sekang Sunda. Mulane sih kepenak banget Lah, tuh Kang. iya malah kayane keluar para gelem bali kowe. Ayo. Lah, yo anake sih kon melu sapa? Pernah bangune karo sing ngendang kok. Aja kaya gue lah. Iya, diterusakan. Orang liga selain kong emut kong liat melatih megaring pipi aku mimpi ketemu masih hati bisa gandang ora bisa nyuling bisa nyambang ora bisa Nggonku ya ana pengendang lho. Ning wong tampil temen. Lah wong siji kok ngadep kendang 5. Iya apa ora? Enggak ya anak kendang ya. Ngadep kendang 5 ning terus didol. Siapa sih jenenge kae sing ngendang? Anu apa Mang Koko Wahyudin. Oh, Mang Koko Wahyudin. Iya. Bener bae sih. Melumpak-melumpak ya. Iya nopo ngendang sing wis. Kangger nang desane Nyong. Kepriwe? Nah kana. Alah nang kana yo entong goyok-goyokan. Ora kejabane pengendang ge rebabe kudu rasane nang kuping ya. Iya, dan ora jan anu angeles banget wis. Nah, enggane aku tayang kaya tangane jan kita ngasih tangan apa. Tangan kok ora tayang go pahal kaya kae. Iya. Suwang wirang dikadekna
salah pada gotong royong dandani diri. Peksi jatri sinundara sampun ngombe. Oh, ngajar setem banget. Ngerti-ngertinya nang kene mandek ya, Ora? Iya, angger pas dongnya kok dipedot ya. Iya, Madan. Ketanu mandang Ya, janda. ada anu itu dia. Iya. Ya, pasti sini kok dipedot. Iya. Angger aku sing nembang. Jajan Rika sing gue lah, sing nyambung Sing lah. berusakan, oh iya mesti. Iya. Loh, kok arep muji karo aku? Iya lah wis jajan. Oh iya iya. Hal es kosrok nanging sor bringin